Jadi ada sholat yang kita tidak dituntut untuk tumakninah, tidak dituntut untuk khusyuk, tidak dituntut untuk menghadap kiblat. Pokoknya rampung sholatnya jenenge sholatul khauf dan dalam keadaan sudah berperang. Jenengan pun nate ngaji model ngeten iki. Dereng niki yo nek gak ilmune dhuwur ra iso ini. Pun. Nah, ini sholat khauf, sholat ketika perang. Wis muga-muga sak anak putu kula jenengan ora menangi, ora nglakoni sholat khauf. Nanten iki sholat mesti dilakoni ing dalam peperangan neng tengah alas neng, masya Allah wis muga-muga gak sah menangi. Niki sing paling angel pelajaran sholat niku sholatul khauf. Ya muga-muga rasah nglakoni. Sholat khauf niku sholat perang. Niki didhawuhaken Gusti Allah teng Al-Qur'an, wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus sholata faltakum ta'ifatum minhum ma'aka wal yaqulu aslihatahum. Niki ayat Al-Qur'an sing digawe patokan. Apik endi Pak Yai? Sholat ijen tapi khusyuk. Karo sholat jamaah ning masjid tapi akeh cah cilik rame. Kula mboten khusyuk, kadang sing imami rapatek fasih, kadang kula niku mboten khusyuk nalikane eneng bocah klothekan utawa rame. Bapak Ibu, sholat jamaah ora khusyuk karo sholat dhewe khusyuk iku apik sholat jamaah najan ora khusyuk. Soale khusyuke sholat dhewe niku kadang-kadang gururus syayatin, kadang pembujuke setan. Delok to kowe nek sholat dhewe khusyuk, nek sholat ning masjid imame gak fasih, eneng bocah cilik rame. Dengan dalil perang mawon kula jenengan diperintahke karo Gusti Allah tasik dikengen sholat jenenge sholat khauf dan itu dilakukan dalam keadaan berjamaah. Cah cilik-cilik do teko. Wa sholatul khaufi utawi sholat krana wedi iku ala salatati adrubin netepi ing atase telu pira-pira bagian macem. Ahadua utawi nomor sijine salasah iku ayakuna yen to ana sapa al adu musuh iku fi ghairi jihadil kiblati ing dalem sak liyane kiblat. Fayufarriqu mongko bagi hum ing muslimun sapa al imamu imam firqataini kelawan rong bagian. Firqatun utawi sak bagian iku takifu ngadeg sapa firqah fi wajhil adwi ing dalem ngarepe wajah musuh. Wa firqatun utawi sak bagian kang meneh iku takifu ngadeg sapa firqah khalfahu ing dalem sak mburine imam. Fayusalli mongko salat sapa imam bil firqati kelawan firqah allati khalfahu kang tetep ing dalem sak mburine imam rakaatan kelawan sak rakaat summa tatimmun nyempurnaaken sapa firqah linafsiha maring awak dhewe firqah wa tumdilan terus sapa firqah ila wajil adwi maring raine musuh wa taktilan nekani sapa ato ifatu pandan al ukhra kang meneh fayusalli mongko salat sapa imam biha kelawan firqatul ukhra rakaatan kelawan sak rakaat wa tatimmu lan nyempurnaaken sapa firqah li nafsiha maring awak dhewe firqah wa yusallimu lan uluk salam sapa imam biha kelawan firqah. Niki kudu praktek, ini gak praktek gak paham. Salat ketika perang niki enten sing dadi tentara. Teng mriki enten sing dadi tentara. Dereng enten. Winginane sempat diupload kalih jajaran TNI tata cara salat khauf. Mulane penting santri dadi tentara ngoten niku ya penting. Supaya nalikane ning tengah alas eneng sing ngulang carane salat dalam keadaan perang. Itu dibagi menjadi 3. Sing pertama, nalikane musuh di arah selain kiblat. Cara musuhnya berarti panggoke ning ndi? Iso ning kidul, iso ning lor, iso ning wetan. Selain arah kiblat. Maka pemimpin membagi 2 kelompok. 2 kelompok ini bukan soft. Bisa jadi 4 soft dibagi 2-2. Bisa jadi 8 soft dibagi 4-4. Jadi bukan softnya, tapi kelompoknya yang dibagi. Kaum muslimin dibagi menjadi 2 oleh pemimpinnya. Yang pertama, imam sholat menghadap kiblat bersama 1 kelompok. Yang kelompok yang lain, tentokno dhisik ki musuhmu nggo ndi, neng lor apa ning kidul apa ning wetan.
Musuhmu ning ndi kira-kira ki? Kidul, oke. Kok padha seneng kidul ya ning apa? Nggih, musuhmu kok ning kidul ki kidul sapa? Oke, musuhmu ning kidul. Pemimpin imam sholat dengan satu kelompok, yang kelompok lain menghadap kidul. Perkara musuhe neng kidul. Tujuannya madhep ngidul niki hirosah, menjaga betul orang yang sholat ini dalam keadaan selamat. Musuh kok kono, manteng madhep kono, sing kene sholat tetep manteng sholat. Setelah dapat satu rakaat ngadeg, maka yang satu bagian ini meneruskan sendiri salam, kemudian khirosah njogo, sing njogo niki melok imam. Terus ketika tahiyat akhir, imam tahiyat akhir menunggu firqah ini napa nek ngarani langsung ngadeg, tidak ikut imam, kemudian nerus ke imam sampai tahiyat, imam salam bareng-bareng salam. Saged dipahami napa mboten? Ketok ewoh ya. Jajal golek wong papat ya, golek wong papat. Ayo Kak Dom, golek wong telu. Wong lima berarti. Imame siji, makmume loro-loro. Ayo tunjuk. Sing nom-nom, golek wong lima. Ya muga-muga gak menangi wong wayah perang kok salat. Ya muga-muga gak menangi perang. Allahumma amin. Ayo golek wong lima. Soalnya mangke niki ping 3 nek mboten praktek orang arah paham. Wis imame sapa ki? Aku mer-mer, imame Mas Dom ana musuh melayu dhisik kok. Iki wong tatak tok, wayah perang ki wong tatak tok. Oke, kurang siji. Ya, kurang siji. Iki terai senjatane kayak iya apa iki? Gue bedil. Wes, imam sholat, musuhmu kan yang kidul, sing loro madhep ngidul, yo ngadeg masa tentara jungok, masa tentara kok jungok ki piye? Pandangan lurus ke depan ngidul, kono sholat. Yo madhep imammu nek salat yo kudu madhep kiblat. Ini contoh, misal pasukan kita ada 4.000 berarti yang 2.000 ikut imam, yang 2.000 menjaga menghadap ke arah musuh kok kidul, musuhe ning ngetan madhepe yo ngetan, ora kudu kidul. Ayo salat Kak sak rakaat. Loh, Pak Hati ora oleh ndelok kono, ndelokmu musuh. Iki tegang. Ayo, Cul. Sing salat, sing jaga musuh. Iya sak rakaat. Tangane ngene lho Pak Hati. Ngene lho. Terus sing salat ya salat. Loh, urung paham toh? Maksudnya sak rakaat, kuwi sampean yo ngadeg oleh sak rakaat meneng, sing makmume kuwi nerusno dhewe salam dhewe, terus maju rene, terus sing ki gantian. Loh, gak paham toh? Perasa mulai iki padahal mau wong papat ra paham. Lah nek tentarane 4.000. Yang 2.000 ikut imam, yang 2.000 menjaga musuh. Ayo baleni. Iki anggapen 4.000 wong, 4.000 pasukan muslimin. Betul. Kak Dom diam.
Sing makmume meneruskan dhewe. Lanjut. Iki salat apa dhisik iki? Nek subuh berarti karek nerusno loro, siji ya subuh. Nek subuh kok nek nyuntukno piye? Salam. Wis anggepen zuhur ngono. Nek subuh piye nek nyuntukno ra iso leh. Nek subuh, yo, ayo sing jaga rono. Terus takbir. Lah terus imam ruku, melok ruku. Oke. Iki anggepen rakaat yang terakhir. Terus kadung tahiyat akhir, makmum ngadeg. Nambah sak rakaat, nyusul imam. Iki sing jaga aja lengah to, musuhe ning kono ya sing tegang. Jaga kok klimprak-klimpruk ngene iki yo. Masa pasukan perang kok klimprak-klimpruk. Pun saged dipahami nggih. Ini bila musuh di arah selain kiblat. Oke, pun. Urung nyerang. Aja ngeleh dhisik, iki jek praktek neh. Watani utawi kang kaping pindho iku ayakuna yen ta ana sapa adu ana iku fi jihatil kiblati ing dalem arah kiblat, musuhmu ning kiblat. Fayasifu mongko mbagi saf hum ing muslimun sapa al imamu imam safaini kelawan rong saf. Wa yuharrimu lan takbiratul ihram sapa imam bihim kelawan muslimun. Fa idza sajada mongko ing dalem nalikane sujud sapa imam sajada mongko sujud mahum sertane imam sapa ahadus sofa ini salah sijine sof loro. Wa waqafalan mandek sapa as-sofu sof al akharu kang meneh. Yuhrisu kang jaga utawa halin jaga sapa soful akhar hum ing muslimin. Fa idza rafa'a mongko ing dalem nalikane tangi sapa imam sajadu mongko sujud sapa soful akhar walahiku lan nyusul sapa soful akhar hu ing imam. Tak terangkirin sing nomor loro. Musuh berada di arah kiblat. Berarti ning kono. Maka imam membagi kaum muslimin menjadi dua golongan. Umpama 4.000 2.000 umpama 1.000 3.000 1.500 sedang. Kemudian imam semua baris menghadap kiblat karena musuh berada di kiblat. Imam bareng-bareng takbiratul ihram. Allahu Akbar, semua takbiratul ihram. Ketika imam ruku, semua ikut ruku karena musuh masih bisa dilihat ketika ruku. Sami Allahu liman hamidah, iktidal semua. Setelah iktidal, imam sujud, maka yang ikut sujud imam hanya separuh. Yang lain tetap berdiri menghadap musuh, menghadap kiblat. Terus sujud 2 kali. Imam berdiri, semua berdiri, yang belum sujud meneruskan sujud 2 kali, berdiri, imam baca Fatihah. Terus rukuk bareng, iktidal bareng, imam sujud, yang sujud separuh, yang separuh menghadap kiblat ke arah musuh. Bisa dipahami? Jajal praktek, bisa tok praktek dan ra iso. Ayo sofe digawe loro, anggepen iki 2.000. Sebenarnya prakteknya itu ya bawa senjata sebenarnya. Jadi umpama panah ya panah, umpama bedil ya bedil. Ya iki lho nggo bedil. Ya. Iya, bedile dikalungno. Ayo, Cul.
Kalau sholat dalam keadaan ikhtiar biasa niku sunnahe nyawang arah sujud. Tapi ketika sholatul khauf menghadap musuh. Oh, ayo. Piye. Menghadap musuh. Aja nyawang sing salat, nyawang musuh. Seperti ini sampai selesai. Bisa dipahami ya? Jenengan pun ate ngaji model ngeten iki. Dereng ngene iki yo nek gak ilmune dhuwur ra iso ini. Pun. Nah, ini salat khauf, salat ketika perang. Wis muga-muga sak anak putu kula jenengan ora menangi, ora nglakoni salat khauf. Nanten iki salat mesti dilakoni ing dalam peperangan neng tengah alas, neng Masya Allah, wis muga-muga gak sah menangi. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian wasalitu tawi kang kaping telu iku ayakuna yen ta ana sapa wong ana iku fi syiddatil khaufi ing dalem bangete wedi. Waltihamil harbilan berkecamuknya perang. Fayusolli mongko salat sapa wong kaifa hale kaya apa amkana ngangket apa kaifu ing wong. Rajilan hale wong kang mlaku sikil au raqiban utawa wong kang nunggang. Mustaqbilal kiblati hale wong kang madhep kiblat wa ghairu mustaqbilin lan ora wong kang madhep lahamane kiblat. Sing nomor 3, salat dalam keadaan berkecamuknya perang. Iki wis ora madhep kiblat, wis ora nganggo tumakninah, wis ora pokoke ngrampungne salat. Kok mboten dikodok Pak Kiai? Dalam beberapa riwayat tidak ada kodok kecuali udzur syar'i. Setunggal, ketika kita tertidur iku ngodoni. Kedua, udzur syar'i malih hilang ingatan. Jadi jam 7 isuk waras, jam 10 stres. Sadar-sadar ngisa. Iku ono lho wong model ngoten niku. Jadi wayah ngisa iling, lho aku urung luhur, urung ngasar, urung maghrib, berarti ngondoki telu. Hilang ingatan. Hilang ingatannya aja stres tok ya semaput barang wil. Lah yo jam 7 isuk waras. Terus jam 10 semaput. Sadar-sadar ngisa. Nah berarti sing ilang niku dikondoki. Sing nomor 3 lali. Loh, ana to lali? Ana. Wong niku nek empun kulino salat jamaah. Dadak urung salat. Astagfirullah, lah dek bengi aku ruk ngisa. Biasane kan salat jamaah. Ping pisan kuwi ora salat jamaah. Ya ora salat wong. Lali babar pisan. Lah niku dikondok. Sak terusé perjalanan. Perjalanan ketika di pesawat. Misal naik pesawat jam 10 pagi. Turun ya, isya. Kita mau turun nggak bisa, sholat di pesawat hanya lihurmatil wakti. Sholat sekedarnya, sholat untuk lihurmatil wakti, setelah itu tetap wajib mengqadha. Dalam keadaan perang, kita masih nggak boleh mengqadha. Saking abote perintah sholat. Saking gedene perintah sholat. Dalam berkecamuk perang, jenenge perang,
Cara jaman biyen pedang-pedangan, sakniki tembakan dung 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 dung. Waktu zuhur, waktu zuhur. Allahu Akbar, dhuwur wis madhep rono karo mlayu, sujud, ruku, pokoke sak keneke sampai rampung. Dalam keadaan melayu, sikil dalam keadaan numpak kendaraan, madhep kiblat orang madhep kiblat, pokoknya sholat rampung. Setelah itu bagaimana, wajibkah mengqadha? Tidak. Wong jenenge perang, sholat madhep kiblat, Allahu Akbar, dhuwur iso madhep ngetan, terus ke madhep ngetan. Ora, wira perang karo bojomu, nganggo piring ora perang karo bojomu. Iki perang nganggo bedil kok perang nganggo bojo. Jadi ada sholat yang kita tidak dituntut untuk tumakninah, tidak dituntut untuk khusyuk, tidak dituntut untuk menghadap kiblat. Pokoknya rampung sholatnya, jenenge sholatul khauf, dan dalam keadaan sudah berperang. Wong wedi lho. Wah, mumpung waktu sholat Allahu Akbar, dhuwur ini, rukuk terus rukuk, dhuwur madhep terus sampai rampung pokoknya sholat. Wonten pertanyaan tentang bab sholat khauf nih. Jadi sholat khauf itu ada 3. Yang pertama, ketika musuh di lain kiblat, maka imam membagi 2 kelompok. 1 kelompok ketika imam takbiratul ihram dan menyelesaikan 1 rakaat, maka 1 kelompok menyelesaikan rakaatnya sendiri. Kemudian datang kelompok yang lain, maka ketika imam sudah tahiyat, imam menunggu. Ketika rakaat ketiga atau rakaat terakhir, makmum ini melanjutkan sendiri dan imam salam, dia ikut salam. Ini yang pertama. Yang kedua, ketika musuh berada di arah kiblat, maka imam membagi 2 kelompok. Ketika takbiratul ihram bareng, ketika ruku ikut, ketika iktidal ikut, ketika sujud hanya 1 kelompok yang ikut, kelompok yang lain menjaga arah musuh. Ketika imam selesai sujud berdiri, maka kelompok yang lain nyusul sujud, nyusul berdiri. Seperti tadi. Yang ketiga yaitu sholat dalam keadaan sangat ketakutan, yaitu dalam keadaan berkecamuknya perang, dan itu pun tidak boleh diqadha. Tidak boleh diqadha, tetap melaksanakan sholat dan tidak ada i'adah, tidak ada mengulang. Dia mengaku kurang khusyuk cah, sholatku yang madhep ngalor madhep ngidul, tidak usah mengulang. Karena itu beberapa riwayat para sahabat ketika berkecamuknya perang, mereka tetap sholat, namanya sholat khauf, dan tidak ada i'adah, tidak ada mengulang. Ada pertanyaan tentang sholat khauf sebelum dilanjutkan? Yeah. Kalau memang tidak memungkinkan untuk bersesuci dengan air, maka diperbolehkan tayamum. Di setiap tempat yang kita temui, kita boleh melakukan tayamum. Karena tayamum itu memang tidak ditemukannya air. Kedua, ada hal yang memungkinkan diperbolehkannya tayamum, yaitu ketika kita memang tidak menemukan untuk bersesuci. Tapi kaum muslimin dalam keadaan perang, sepanjang sejarah kaum muslimin berperang, tidak ada orang yang batal wudhunya. Jadi ciri khas orang muslim ketika berperang, niku mereka dalam keadaan menjaga wudhu, menjaga kesuciannya. Wong Islam sampai perangan wis wani mati, lah mati-matilah dalam keadaan wudhu bersesuci.